Wah, kurang ajar, kurang ajar, kurang ajar. Ora sisik Sumendang Kinara Sabta. Jeramu bakulun Sanjang Bathara Bayu. Yen pancen nata jeramu gawe bapabine prajurit saka ing kraton Bima Himantaka. Iki patih saka ing kraton Himantaka. Mamangdana kang dadi asmane ora trima menawa prajurit banjir getih blathuk utek ana ing sandroning ora perpatemanasan. Yo, yen pancen kaya mengkono sediamu apa? Aku ngroyok rasa rebut pani Bathari Supraba. Oleh yo tak boyong, ora oleh yo tak boyong. Yo, yen pancen nata Mamangdana iso keturutan boyong Bathari Supraba nanging kudu iso nglangkai wanda Wandari Sanjang Bathara Bayu. Mandi basamu ndak dodok dadamu mungker batangmu tekok kunartamu.
Aja maju gara siji maju bareng ampiaken kaya wong jolo grobongen kaya menjangan mati wah ora diparingo Bathari Sukolkowa ndak kepung mangkul bebaya manget kayangan jonggreng Soko Kulon sang Janggiri noto wani noto sewa mertangkep kaya-kaya aku ora bisa sowan ana ing ngarsane Pakulon sang Janggiri noto ana ing bale Ngreju Kuda Manik yo yen pancen noto Dewa nutup selo mertangkep tak anti nganti aku mati ana ing ora-ora merepat kepanasan Dewa waton ora bisa tak aturno lan Gusti Prabu Niwata Kawonya wah keparek Dewa
boten anyariosaken Mamanggono nanging anyariosaken wonten ing lebeting kahyangan Suralaya. Yo kahyangan ing Sanghyang Girinata. Yo kahyangan Jonggring Saloka. Yo bale ngrecu Kundamani. Apa-apa tegese Suralaya? Sura menika wani, Laya menika pati. Menika namung lambang manungsa urip ana ing alam bebrayan. Menawi saged kasembadan kekarepane, kudu wani nglakoni mati sak jroning urip. Menika tegese Suralaya menika. Dene Jonggring Saka umpama ana kraton Kertapada tinembungaken kedhatone kahyangan Jonggring Saka. Dene bale ngrecu Kundamani menika bale pertemuan agung saking para Jolandara ingkang kapinujon tinimbalan lan ratuning dewa ngempal ana sanjroning bali ngrecu Kundamani menika. Lah sinten to ingkang ngrenggani tegese nglakoni kahyangan Suralaya? Sanghyang Bathara Guru asmanipun. Inggih bebisik Sanghyang Caturbuja. Inggih bebisik Sanghyang Girinata. Ya Sanghyang Pratingkah Jagatnata. Bathara Guru andarbene maksud Bathara menika dewa, guru menika panutan. Panutane saking para Jolandara, para widodari. Seketipun Jul siji anut anane Sanghyang Bathara Guru menika. Lah dene bebisik Sanghyang Pratingkah Jagatnata. Pratingkah menika tegese lelaku. Jagat menika donya sampun gumelar. Gumelare jagat mawera menika gumantung saking Sanghyang Pratingkah Jagat. Bebene Sanghyang Girinata. Giri menika gunung, nata menika ngakur. Pramila Bathara Guru ngatur gunung wonten Kertapada, pating jegelek. Bebisik Sanghyang Caturbuja. Catur menika papat, buja menika tangan. Mila den gambaraken asta. Astane ratuning dewa menika sekawan perkawis. Ingkang kalih den gambarna sendhapet. Tangga yakti Sanghyang Bathara Guru. Rina kan wengi tanpa buake anggone nyenyuwun kan anane Gusti kang akarya jagat. Nyembah Gusti ingkang amung tuwa. Rina kan wengi tanpa buake menika gegambaran menika. Lah dene ingkang sejuga ngasta cupu malih asta gina. Wadahe banyu panguripan kenang kanggo musadani manungsa utawa dewa dereng wancine kapundhut dening Hyang Amung Tuwa. Den musadani kaliyan tirta hamerta den wadahi cupu malih asta gina menika. Ingkang sejuga ngasta pusaka Kyai Kundamani. Menawi wonten kahyangan Suralaya, menawi wonten reh ingkang kanggo tolake bebaya ana ing kahyangan Suralaya.
Lah dene titiyane Sang Hyang Kirmata mriku ngupakno lembu. Tinembunake lembu Handini asmane niku. Lembu menika namung pelambange manungsa urip ana ing alam bebrayang. Menika pelambange nafsu. Aja nganti manungsa ditumpake karo nafsu yen iso. Manungsa iku numpak nafsu yen iso. Dene ora iso ya sakarepmu. Lah dene nang wonten ing mungging ngarsa menika kebrayaning langit juru basa ing Suralaya. Sinten to ingkang ngandhar beni? Bebisik Sang Hyang Bathara Narada ya Kaneka Putra. Lah dene wonten pengring Sang Hyang Kaneka Putra menika Sang Hyang Bathara Endra. Kecekle wong-wonge wokrong-wokrong mbok semprong mati kobong. Hati-hati kok tuwek mati leyek-leyek. Yayi Guru wonten menapi panjenengan nimbal dhateng ingkang raka Kakang Kaneka Putra nguwaturi areh sawis-sawis Kakang Kaneka Putra. Lho semprong mati kobong, hati kok tuwek mati leyek. Yayi Guru, kenging menapa panjenengan tau ngantos nimbali dhateng ingkang raka wonten ing taling ngrucu kula malih. Ingkang raka boten mangertos menapa-napa. Hong wilahing sekaring Brahwana langgeng Kakang Kaneka Putra. Wonten menapi sejatosipun Kakang Kaneka Putra menika sampun mangertosi lelampang ingkang dereng kawedhar ngaten niku. Lho. Senadyan to ing araka mangertosi Yayi Guru, nanging nek kula menika boten wonten andumuk lelampang ingkang dereng kelampang. Lampane karo menika dados juru basa wonten Kahyangan Suralaya. Ingkang wantun dumuk boten wonten malih. Namung kejawi Yayi Guru pribadi ingkang ngertos niku. Mila Yayi, mbok inggih paring kajar dhateng ing Karaka. Nuwun inggih Kakang Kaneka Putra. Panjenengan kuaturi wontenanipun wonten ing ora-ora merpat kepanasan. Wonten huru-hara ingkang langkung-langkung agung wonten ing ora-ora merpat kepanasan niku. Wonten Nalendra saking keraton Himantaka Prabu Niwata Kawaca sedya
ngeroyok rusa rebut wani kaliyan Betari Supraba ngaten nika Kakang Kaneka Putra. Mereka ngantos pundi? Menapa Balajalandhara sampun mundur kangge nika? Menawi boten sisip sumendang Pinara Sapta prajurit Suralaya sedaya boten wonten ingkang waga mengsah kaliyan Patih Mamandana ngaten niku. Gejek krepa mlampah krepa krong-krong mbok sempromati kobong. Lajeng kados pundi? Kersanipun yani guru. Kakang Kaneka Putra panjenengan kuaturi ares sawis-sawis. Ingkang rani sedya paring dawuh dhateng anak ulun Sanjang Bathara Endra. Ngersaken dawuh sampun dadosaken rika perkemu menapa-napa ya niku. Anak ulun Sanjang Endra jeneng kita tak utus yaiku ngetapna para widodari ana ing kasuwargan supaya mudhun ana ing Recapada. Gegodha anane manungsa kang sedya mertapa ana ing Dempa Pertapan yaiku Indrakila. Para Pirsi Begawan Ciptaning ya Begawan Mintaraga. Lah dening ulun paring dawuh kan anane jeneng kita ya awat-awatana widodari aja nganti kono nglirwakno anane anggone Gegodha kawan Begawan Mintaraga. Wene Kanjeng Rama wis taken dawuh lajeng supaya gugur tapan. Yen wis Begawan Mintaraga gugur supaya ora ana gedhe daya dayane ana ing Kahyangan Suralaya. Jeneng kita kudu paring dawuh lan Begawan Ciptaning iku. Nuwun inggih kepulun wis paring dawuh. Sanjang Girinata ya Sanjang Bathara sinareng jaraken dhateng ingkang putra Sanjang Bathara Endra samadya tindak dhateng ing kasuwargan minanggi lan sekeng para widodari sumedya anggegodha kalawan Resi Begawan Ciptaning kaya. Sanjang Endra arek sawetawis wong kang jago banget jamane ana dhewe kita.
Bathara Endra sinareng den utus lan ratuning dewa netapaken para widodari ana ing kasuwargan sanalika kantenan Sang Hyang Bathara Endra ngamuk kancik ana ing kasuwargan kayangan Jonggring Saka Jonggring Saka widodari kathah sanget ing ngriku cacahe seketipun dul siji dene ingkang dados raratuning widodari Betari Supraba Kala Laden wonten ngarsane Betari Supraba. Betari Praba ini asmanipun. Wonten ing antering Betari Praba ini. Betari ireng-irengan. Betari Ratih. Praba Sini. Winutama Gagar Mayang ayu rupane dasar widodari ana sing kulite putih templak iku wonten kulite kuning semu gereng iku wonten ana sing ireng menges uga ana ana sing putih uyeh uga ana maneka warna sekatangi para widodari dan otos amane ratuning dewa sedya gegoda manungsa
ingkang merkapa ana ing dempok pertapan Indra Kilawara. Resi Begawan Cipta Ening ya Begawan Mintaraga. Lah ayo panjenengan dalem menika kados pundi lho Mbak Ayu kok ngawe-ngawe dhateng dulur-dulur kula. Para widodari panjenengan menika wonten ing gantos menapa Gusti Ayu. Ana nggih kula dimekaten inggih enten napa. Iya Dik ayo aresak makara ya Dik yo. Ana nggih ngestaken jamu. Jenengan damel kok ngantos nampalaken wonten ing ngayunanipun panjenengan dalem. Ana inggih wonten menapa Kakang Mbok? Wonten menapa? Iya Dik. Iki dina mula bukane adi dulurku kabeh para widodari. Mula bukane nganti aku ngumpulno dulur-dulurku pitu kabeh. Kaya dene Pakuwun Sanjang Bathara Guru paring dawuh karo Kakang Mbok diutus Ngegoda manungsa kang kapinujon mertapa ana ing dempok retapan para Resi Begawan Mintaraga. Lajeng kados pundi menika? Ya mbok aku dhewe ora ngerteni. Iki menawa nemiti kabar ya Dik ya. Ana nggih wonten napa Bayu? Kabare ratu saka Iman Koko, saka Himantaka Prabune Wata Kawaca. Ngersaknipun Mbak Dewi. Mboten wonten sampeyan kok perendak-perendek sing kaya ngoten sing Bayu. Mbok kula bloko suka kali akal adikne yo ngoten. Sapa Dik? Sing kersa dipolok Rama karo ratu. Himantaka Prabune Wata Kawaca Dik, aku sedya dikrama Adik. Tinimbang aku dikrama ora tak tegakno patiku. Mengonten lho Bayu pun ngoten monggo dipun tata kemawon. Semangga gugah anane wonten dempok pertapan Indra Kila ciyos kanane Sang Hyang Girinata. Iya Dik ayo digodha yaiku Raden Janaka kang nedya mertapa ya Dik ya.
nyariosaken wonten ing Gempok Pretapan Indrakila. Apa to tegese Indrakila? Indra menika pengangen-angen, kila menika wening. Lah dene ingkang jumeneng ana sandurane Gempok Pretapan Indrakila. Paparap Resi Begawan cipta ning asmanipun. Lah dene Begawan cipta ning menika andhar dene teges. Cipta menika sejatosipun wujud. Ning menika ning cipta. Lah dene Begawan minta raga. Minta menika jaluk, raga menika awak. Piyambake nuwun dhateng Gusti yen amung kuwuh. Lantaran Gusti yoga kawula. Kawula yoga Gusti mila tinembungaken jaluk awake dhewe ora ado-ado saka ingkangane raga. Lah dene Gusti menika namung plambange urip ana ing alam bebrayang. Adoh tanpa pangenan, idek tanpa sinenggol. Mila menawa dhateng pribadi piyambak menika sampun lumrah. Lumrahe manungsa. Apa sing jenisipun? Boten wonten malih. Benjang menawi wonten tempuke perang Baraya Pratayuda Jaya binangun. Pandhawa saged unggul jurite. Menika panune Resi Begawan Mintaraga. Mila piyambake ngantos direwangi masuk raga Tata Brata. Dheweke semanten taunate den jarwani kan sangjang eyangira Begawan Abyasa. Ana runu aja dirungokno, ana gandha aja dirasa. Ning ciptamu apa sing dadi kekarepamu ben kasunggadan Janaka. Mila piyambake wong mendel, mboten dahar, mboten ngonjuk, mboten sare. Nyawijine yang ingkang den upaya namung kejawi napas lan ngupus menika den upadi kananisan Harya Janaka. Umpama agama Islam nyedot napas ngomong hu ana sandurane batin, ngetokno napas maca Allah niku jurune batin mendel kemawon. Boten ngertosi menawi wonten reh ingkang langkung wonten pacoban ingkang langkung agung. Panjenengan mbok ukur napa sih kok lajeng panjenengan mesut raga? Apa brata ngantos kados ngaten? Kula menika rumangsa welas Raden kaliyan
Mbak Yu kados kula rumangsa gawok rumangsa erang. Mau meretapi tahun-tahunan ngoten kok ragane tasih boten robah urutan loro boten. Nika kula rumangsa gawok. Neben mboten jenengan nika kersa gugur. Ketolong dhateng Mbak Ayu kula napa Raden. Resi Begawan Cipta Ening sampun menep rasa-rasaning ati. Wau to sampun kacariosaken taunate den dawuh kan Kanjeng Eyang Resi Begawan Adiyoso. Rajuna menawa jeneng kita kersana nuwun kaliyan Gade pasti ana swara aja mbok krungu ana gandha aja mbok rasa ngeningno ciptamu apa sing dadi penjangkamu bakal keturutan nanging aja salah penampa ya jeneng kita ya nang mila kantangane Sang Resi Begawan Cipta Ening menika boten kepireng menapa-napa. Menep anggoning semedi kahanane Sang Resi Begawan Mintaraga den Buddha kaliyan para widodari. Pitu cacahe. Ngantos widodari menika slendange mawut. Keplorot-plorot kangen niku. Enten sing kados ote-ote jare-jare wong biyen niku ngoten. Ketingal wetise. Nanging boten den tanding kaliyan Sang Harya Janaka. Sanalika kantenane den rangkul-rangkul kaliyan widodari tasih mendel kemawon. Raden, wong kula menika panjenengan tulungi napa? Menawi panjenengan boten kersa tetolong dhateng kula menika kados pundi kula menika Raden? Sanalika boten kenging siyang among Sanjang Taneka Putra amuningali anak widodari. Iki kaya apa iki? Wong godhok kok kaya mengkono. Iki nganggo busana apa? Jadi ngomong kok gak enak to. Ora kena kaya mengkono iku. Wong godhok kok lho. Lanjang sing kok mengkono iki karo apa? Iki kaya apa? Sangane Sanjang Taneka Putra amuningani para widodari nakakaken samirana sinari samirana den kebaken pramidodari molek-malek anane sang widodari Dewa.
panciptane. Wow, kok sampun kacariosa. Mataun-taun anggone mertapa. Ngantos wonten wonten ing sanjeroning raga. Jurone dada menika wonten ati. Jurone ati menika wonten dat. Jurone dat ana sifat. Jurone sifat ana asma. Jurone asma ana afnal. Sanalika ana sanjroning ati menika sejatosipun wonten ing mastani aku menika wonten Rajuna. Jeneng kita ora ngerteni menawa aku iku dulurmu. Aku mbok anggap apa wae gelem, mbok arani apa wae aku kersa. Aku sejatine Rajuna. Rajuna ya aku ya Rajuna. Jeneng kita kudu gugur. Lantaran mesakno karo raganira. Menawa raganira terus menerus banjur ndarbeni dosa gedhe kananira. Rajuna jeneng kita iku wis ketampa anggon mertapa. Nganti aku manggon ana sanjroning dadamu. Nglilira Janaka, nglilira Rajuna. Sanalika Rajuna menika pitanoh dhateng swanten ing anggonen ngrupakaken napa. Jiramu sapa? Aku sapa? Aku Rajuna. Rajuna ya aku ya Rajuna. Ngerti ya sirane. Tapi aku dudu Gusti ya dudu ya aku Rajuna ya Rajuna. Dewa jagat ora perlu dewa jagat bareng ora perlu. Aku iki sing ngomong jiwa ragamu rina kandheng iki ya aku iki. Wa bukane jeneng kita kudu wangsulan kudu luar sendakep. Mergo iki ana dewa kang asma Sanghyang Endra kang sumedya teka nanging mangewa rupa wong tuwa. Jeneng kita ora kena. Banjur dumuk dewa ora kena. Mung api-api ora weruh ya jeneng kita ya. Yen to mungkono aku anut karo kanan. Sanalika raga ragane Harya Janaka luar sendhakepe gugur apane Sang Harya Janaka bae.
wau to sampun kacariosaken wonten pandhita ingkang rawuh wonten Dempok Pretapan Indrakila. Pandhita saking Dempok Pretapan Tirtagama peparak Resi Begawan Upajiwa asmanipun. Muningani pandhita nom-noman pandhita taruna Raden Janaka rumangsa gawok rumangsa eram apa sing dadi kaeramaning Resi Begawan Upajiwa nika ana menungsa apa kok nggawa pusaka menika ingkang dadi kegawokan Resi Begawan Upajiwa ngaten. Raden, jeneng kita iku Pratapa, kok nggawa pusaka, kok kaya-kaya rumangsa gawok anane ulun. Jeneng kita sapa? Enggal kebat ngakuwa. Kena apa anggonmu Mertapa nggawa pusaka? Apa wedi mati? Menawa jeneng kita wedi mati, tandhaning dudu satriya kang utama. Sang Penemban wonten menapa sang Penemban ngantos rawuh wonten Dempok Pretapan. Inggih menika Dempok Pretapan Indrakila. Dene panjenengan menika peparapun sinten kok kula boten tau nate pinanggih kaliyan panjenengan dalem Sang Resi Begawan. Ya yen pancen nyata kaya mengkono Janaka, jeneng kita ora ngerteni karo kahanan kuwi jamak lumrah.
Sakemene ngono aku yuga pandhita saka Depok Pertapan Tirtagama. Tirtagama. Lah dene peparaku Resi Begawan Upajiwa kang dadi peparaku. Duh Sang Resi mandhal ngaturaken sembah pangabekti. Ya wis samestine dipeno ngatur karo wong tuwa ya tak trima kanthi legane wekdal. Janaka wonten sing ngadhawuh dene kananku rumangsa gawok, rumangsa era. Apa sing dadi eramane, apa sing dadi kegawokan. Mung kejaba kanane jeneng kita. Anggonmu mesuk raga tapa brata. Ana ing Depok Pertapan Indrakila. Kok kumawani siramu mertapa nggawa pusaka iku kok aneh, kok aneh. Apa pancen nyata siramu wedi mati? Yen pancen siramu wedi mati aja mertapa, aja mertapa. Duh Sang Resi Begawan Upajiwa. Sejatosipun kula menika boten ajrih pejah menika boten. Nanging menika pelambangipun Arya Janaka anggenipun mertapa. Wonten bebasan wong golek banyu pikulan banyu. Wong golek geni dedamaran menika maksud kula. Nadyan pusaka pusakane Arya Janaka kathah nanging kula tetep ngupaya pusaka menika petanganipun ngaten. Nggih wonten bebasan warangka manjing curiga manjing dhateng warangka menika pelambangipun ngaten Sang Upajiwa. Oh ngono ya kekarepanmu ya wonten iki. Siramu kok wani gawe asma Depok Pertapan Indrakila. Menika andarbene teges. Indra menika pengangen-angen, kila menika penting. Menawi manggen wonten Depok Pertapan Indrakila, boten saged penting tangih lamun kasembadan kekarepan menika Dewa Jagat. Sang Hyang Binakara Dewi Bathara. Lah jeneng kita kok wani gawe asma Resi Begawan yaiku Mintaraga. Nuwun inggih boten lepat. Ingkang kula suwun boten wonten malih namung pribadi piyambak. Minta menika tegesipun panyuwun. Raga menika awak. Kapetanganipun kula menika caket kalian Gusti ingkang amung tuwuh. Gusti menika boten tebih adoh sing tanpa wangenan, idek tanpa sinenggol. Menika asmanipun Gusti. Manunggali Gusti kan kawula, mula menika wantun damel asma Resi Begawan Mintaraga ngaten. Nanging kok wonten nyala wedi. Rumaosipun Arya Janaka inggih Resi Begawan Mintaraga kok kados-kadosa wonten pekulun Sang Hyang Endra ingkang rawuh wonten Depok Pertapan Indrakila ngaten niku. Kanane Sang Hyang Endra dan tumuk lan Resi Begawan Mintaraga sanalika rumaosa wirangan Sang Hyang Endra dados Bathara Endra kanane Sang Resi Begawan Upajiwa.
Pekulun Sanjang Endro titapon duka pekulun ngaturaken sembah angabekti mugi konjuk katur wonten handhapipun pepodo Pekulun Endro gomilahing sekaring Brahmana langgeng ya anak ulun Janaka ulun trima pangabekti ulun tampanana sewu kapundi Pekulun Rajuna wonten sing ngadhawu jeneng kita mretapa mah taun-taun apa sing dadi sedyanira nuwun inggih Pekulun boten wonten malih tetapo duka Arya Janaka neniti kauntenane Sudara kula misan para Kurawa menika ingkang kula tunggangi estu ndamel siyanipun dulur kados-kadosa Pandhawa menika dipun cutik kaliyan para kadang-kadang Kurawa rumaosipun ingkang putra Arya Janaka ndarbeni gedhe ketekadan kula ngantos kula rewang-rewangi mertapa wonten Dempok Pretapan Indrakila peparep Resi Begawan Mintaraga ingkang kula suwun boten wonten malih Pekulun apa sing mbok jaluk boten wonten malih namung menawi wonten perang Baratayuda Jaya binangun Pandhawa menika saged urip Pandhawa gangsal perkawis menika saged unggul juripipun Pekulun. Apa iku sing mbok jaluk nuwun inggih mboten lepat. Pandhawa iso menang Baratayuda nuwun inggih. Menapa ingkang dados kersa kula mbok inggih Pekulun Sanjang Endra paring pangandikan saged menapa boten saged gomilahing sekaring Brahmana langgeng anak ulun iki dina jeneng kita panuwunira ulun trima kanthi legawane penggawe desekseni jagat sak isine desekseni geter karo pater desekseni karo dina 7 pasaran dimaya tak trima anggonmu manyuwun lan ulun ngrupakno Pandhawa besok perang Baratayuda Jaya binangun unggul jurite ulun balik menyang ing kahyangan ger.
Cumelorot cahya ingkang saged manjing wonten lebetipun Dempok Retapan Indrakira. Niku enten napa kok wonten gremang-gremeng wong wedok kathah niku enten napa niku? Napa tak nuwun ngipi? Nggih, Ndara. Kula nggih kepireng, Ndara. Enten wong wedok nemuange jurat-jurit yo rabi yo ngate enten. Enten malih sing donga-donga saben kok njaluk tulung ngoten. Iku enten napa sejatosipun? Kakang Semar. Enten api kaya-kaya aku nemu bejo semua. Mboten kene. Kok nemu bejo maksude? Ngene ya sak Kakang Badrana iki. Bareng aku maratopo ana sanjroning Dempok Retapan Indrakira. Kaya-kaya ketrima Semar anggonku maratopo. Tandane napa? Menawi dene ketrima. Anggonku mastani ketrima mergo saka atiku iki Semar iso ngomong ana sanjroning dodo. Lah mongko dawuh Kanjeng Eyang Aryoso menawa iso jroning ati iso ngomong nganti krungu saka kupingku dhewe kaya-kaya ya iku Semar ketrima anggonku mertopo. Dereng kantenan maksude durung karuan sing kaya apa niku mboten genek niku. Lah nek nika antene dhisik mbon kate kesusah susu ngono ya ngono tapi aja ngono lho niku maksude. Kok kurang cetha Semar apa sing dadi pangandika. Ngeten nggih. Nek dhewek ning mudi wong semanten. Menawi dhewek ning saged nemokake jati diri. Lah niku guru muni percaya. Nek tasih ngomong wonten jroning ati mau boten wujud. Ira Semar iku boten percaya dos loro karo sinten mawon. Enten lampahan niku kok mboten kaya wonten kula biyen lho. Nek kadung mesuk raga. Urung nggih ketok geger kaya rejul nggih wonten ngarepan sampeyan ngoten. Niku tegese jati diri, Ndara. Banjur kaya apa Semar? Mongko aku ketrima anggonku nyuwun klanjang darme pasti. Panjenengan dalem kok. Maksude ketrima. Aku nggonku nyuwun klanjang darme pasti lumantar saka dewa. Panjalukku ditampa Semar. Menawa njaluk napa? Urip niku mboten usah njaluk niku mboten usah. Sampeyan pasrahaken karo sing gawe urip. Mergo sampeyan urip niku mboten njaluk. Lan pikir kok ngoten. Lah nek manungsa njaluk urip niku pitungane manungsa niku kurang. Tasih kurang. Ya apa to? Ya iki cocok ya mung kandhane sak mestine. Dheweke nyata Ndara. Dheweke takon. Dheweke urip ki napa njaluk? Pangkat derajat menapa njaluk? Mboten dipun paringi lho. Ngene iki jomblo iki tau nglakoni ngoten. Nek urip niku mboten njaluk. Lah dene urip niku njaluk jenenge wong gelap ngoten lho. Iya Semar aku salah. Nggih, salah. Lah banjur Bagul Sanjang Bathara Endra wis paring dawuh karo kananku Rejuna ndak trima apa sing dadi penjangka. Andher ben penjangka ora ana maneh besok menawa ana perang Baratayuda Jaya Binangun sing tak suwun Pandhawa urip tegese Pandhawa menang Semar.
Maksude kaya apa Semar? Nek nyuwun kaya ngoten iku elek panyuwun kaya ngoten iki. Nyuwun kae sing kuwasa niku kudu dirangkepi. Mpun Pandhawa sing sampeyan jalukno anak putu cek slamet. Mpun kate kaya ngoten. Umpama sampeyan ketrima niku kan Pandhawa urip anak putu sampeyan mboten enten kabeh den. Lho, sak nalika aduh Janaka. Menawi naniti pangandikaning Ora Badarana kaya lopet anggon nyuwun kaliyan dari pasti. Menika namung kelambange urip ana ing alam bebrayat. Sapa wae sapa ae anggade panyuwun aja nganti pribadi anak putu kudu dijalukno pisan. Sanalika kantenane Arya Janaka muningali pangandikane Ora Badarana tanpa daya loga tetepane Arya Janaka. Panjenengan nglampahi mertapa niku napa sing bisa njaluk niku napa? Kula pematur kali sampeyan ngoten. Tong-tongane dong sampeyan boten kurang pangisuran kalih Semar. Nira Semar iki ngantos nelongso ndoro kula iki puno kawan kula niki pun tuwek. Dheweke kula takoni sampeyan niku jange njaluk napa? Lah menapa panjenengan njaluk sing kaya ngoten? Mumpung panjenengan wangsulan kalih Nira Semar. Apa ora nyata Semar ngiringno kali kena. Kula niki puno kawan. Kula niki batur mbate pitutur. Lha sampeyan buku kaya ngoten. Mumpun kelampan kaya ngoten niku ya napa besok niku. Pun kare dipikir to. Sing dereng kelampan dereng mesti kaya ngoten. Pun kate duweni ati sing cilik ngoten. Pun kate percaya kaliman karemu. Kakek-kakekmu iku dewa to sabda pendhata rembel. Gak percaya blas aku. Ngobrol kelakone lho. Pun buku bakon ngajari wong wis ngono. Iya Kakang Badarana iya. Yen kowe mung kaya apa Semar. Nuruni kaparak. Iki apa resi? Begawan ciptane. Apa siramu? Yaiku Begani Taraga. Matuwa. Saka ing kanani Depok Pertapan, aku prajurit saka Himantaka. Prajurit Gusti Prabu Niwata Kawaca. Matuwa. Enten piyambak sumbarmu sinten? Yen kaya mengkono tak nyatakne. Iki sapa kanane kajaba saka diwani Mbah Karwa.
lasung jebul